jale karang atas ya gelem. Jaluk jaranan kudu gelem. Apa karepe sing main? Ya. Ya. Yuk. Alah dah. Yo. Ora jawani model lak betul. Yo. Awas hati-hati. Yo. Hai. Ayo. Hai. Ya. Yo. Awas. Ya. Ai ayo ngono. Gede tulah adik-adik corone lah nyeblak ngene iki lho Mas. Dadi yo penak yo slamet ngono lho. Ya ayo ngono. Ya. Oh, ya. Ayo ai awas hati-hati Yo. Ya. Oh, ayo. Yo ngono, bukan jengklek. Kado jaluk kanan kata bukan jengklek iki jawane. Yo. Au. Yo, ojo dipilih. Eleme jo sampai lali ambani. Yo. Au. Iya. Yo, hati-hati. Adung pamit karo bojone ta. Tujuan arep timbane kedung wong. Ya muga-muga diparingi slamet dene kena ora apa-apa. Teryo tiban lho. Yo. Ayo. Lah. Yo. Ayo ngono, jengklek sing penak. Kadung pamit karo bojone ta. Nabu yo mikir. Yo. Hai. Yo. Hai. Ya. Oh, yo ngelak ngombe dhisik. Ngelak ngombe ditepai banyu karo panitiane. Yo. Yo. Awas. Awas. Ya. Hai. Aku sampai nyiceh nama mencur Mbak Yadi lah. Yo. Yo. Oh. Ya, ayo di tengah nih ya. Aja minggir di tengah nih. Oh. Awas. Yo. Yo. Ayo helmet di benak nih. Awas kabandi. Oh. Ya. Ya. Yo, salaman. Aja sampai lali kalau salaman nih. Udah salaman, tarik salaman. Apa seneng ada tiban untuk bersahabatan. Untuk bersahabatan kula Panjangjoyo, bukan untuk permusuhan. Boleh selamat, sampai selamat yo kita panjenengan jebdak. Ya. Ayo salaman saya Mas. Udah salaman Mbak Badi. Ojo sampai ninggalin salaman nih. Ditoto sing api-api. Ayo mergo wayang dadi kabeh lae. Sing bocah-bocah ora nek wayange dadi kabeh. Ditoto sing api-api ya. Au ya. Au. Au. Awas. Ya. Ayo. Oh. Ai. Ya. Wes. Jengklek omong jane ra apa-apa. Kadung ditabui ya. Ayo. Ya, ayo, lah yo ngono. Yo, awas, awas, yo, jangan minggir di tengah nih. Ayo, orang apa-apa saya tiba ya. Yo. Aja ngelak yo ngombe dhisik Mas. Aja ngelak ngombe dhisik. Bar main yo medun genti kancane. Bar main je medun genti karo kancane. Karo kancane yo oke. Yo. Mas, gentenan ora sak ngeplak-ngeplak. Ayo gentenan, kel roto.
karo bojone ya. Tujuane tibane kedung wungu ya. Ora iso ngenekne terus piye Mbak Yadi dadane. Kedung pamit karo bojoku. Oh ya. Au. Ya. Awas. Ah. Ya. Awas. Yo, nganti-nganti Mas, lat aja. Ini kena ya ora apa-apa, dari tiban. Oh. Yo, ora apa-apa. Ai. Awas. Yo, se. Yo, sajeng lah ngombe dhisik. Au. Ayo. Ya. Ayo, garing jaranan. Ai. Yo. Ah, la. Au. Ai. Ayo. Yo. Ayo, pasno. Ayo. La. Ayo. Awas. Ayo kurang mimpro Kang Bandim kae. Ayo kurang mimisan yo. Awas. Yo ngombe dhisik ngelak ngombe dhisik. Yo ngelak wong jenenge jengklek ae ya. Oh. Ya. Oh. Ya dah. Oh. Ya. Awas. Cek bandai kering alih. Yo. Ay. Yo, salaman. Yo, salaman. Yo, menawa dadi mantune ora ngerti karo tiban yang kedung wungu ya. Yo. Ya. Awas. Yo. Genteran Mas, genteran koncone. Ayo mesane koncone. Yo bolot dhewe kabeh kok kula ndak. Yo genteran koncone gen main ya. Ya. Awas. Ya. Awas. Yo. Pelanjaan gen ngalih. Yo ora sak kesusu, pelanjaan gen ngalih dhisik. Yo, Cok. Ayo. Awas. Yo, wes seroso. Ayo, Cok. Ya. Ayo sing rasa ya di wales sampean kok sing rasa lah nyeblak ora usah sengka-sengka iki kadung munggah ning panggung lho lah ayo lah ning isor kanca dhewe ning panggung wis dhewe ayo ya ayo dirosani ya sukeh karo saya meeting ratusanipun mboten Bapak Wadid nanti Bapak Sokeh ada Pak Jainal Dikin persiapan Pak Dikin ganti wasit ada Bapak Sokeh ya awas ya harus jengkel sampai nak ayo Bapak Sokeh ada Bapak Dikin kalau aturin naik di pentas gak juli pelandang oh ya yo ya awas yo awas yo ya ayo Pak Sokeh orang saya susui kok persiapan pelandang ya oke ayo jadi gentenan kira juga kesel yang pelandang ya awas ya ayo ngono jengklek sing penak ngono ya ayo awas ayo di tengah nih jangan minggir di tengah nih ayo aja ngecong-ngecong ngenai lato-lato nih mesak nih lato-lato nih sampai kiri nih genjot dia mesak nih boleh ibu nih ya as yo bariki wi masuk au yo au yo awas ya ayo bojone milih apa cari panitia nih nyapai panitia mulai bojone milih dan cara milih
Mas, baju teh pilih. Ayo, baju teh pilih, Mas. Ayo, Seroso, ada belak, boleh hijau. Oh, ya. Oh, ya, ya. Ayo, yo, hati-hati, ada belak, dan selamat. Yo, ayo, iya, iya, iya. Ayo, yo, ya, kemudian besok api-apian karo kanca dhewe karo dulur dhewe ya. Dajake ra bener ya. Jaluk keluputan pira-pira lupute di sepuro. Oh ngono ya. Ayo, dadah ya. Dajake minggir di tengane. Ya. Au. Ya. Ditoto sing api-api. Baik. Monggo Kak Baji. Digajuli karo Pak Sokeh. Pandange. Ayo Kak Sokeh, maju. Ya. Awas Kak Baji. Leren. Gajuli Bapak Sokeh. Ya. Oh. Ya, salaman. Karo kanca dhewe dulur dhewe. Yo. Ditoto sing api-api. Selamat Bapak Senolangan Tiban. Ya, no, ya, ayo Mas Rapur persiapan. Oh, ngono, ya. Satu permainan bagi Tibane putri kayak dunggah nih. Satu permainan ini sing putri kayak dunggah nih kenden. Ya, ya. Ayo Mas Amrul persiapan. MC Tiban Cambulung. Pelatih persiapan ganti Mbak Yadi kok. Ya. Awas. Ya. Awas. Ya. Toh mabi kok kene iso lali omahe lah kekel rasane. Ya. Ora kelingan iki balik. Mulo no pengetan wis ndak roke belah bocahe. Yo. Yo. Harus jengklet sing penak Mas. Yo. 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 Ayo. Ayo. Awas, hati-hati lah belak. Ayo. Selamat. Ayo no. Kadung pamit karo bojo Mbak Yadi kowe. Yo, lak nyeblak tak nemeni ae. Yo, kowe tok sarusane. Oleh sementing gak nyeblak helme ngono lho. Dadi ora penak ya ijo oleh betute. Aduh ditepake karo panitia ya. Yo. Awas. Ayo sing arep main disiapne Pak Tarjo. Sing wedok iki sapa? Engko kedin ganti persiapne. Yo. Ayo persiapan Mbak, cara main. Yo. Awas. Kok sadurunge main dengklek dhisik sing penak ngono. Dadi terus karo nggih seni ya. Yo. Awas. Yo. Yo. Ayo, ombe dhisik. Awas. Yo. Ayo. Ngati-ngati lah aja. Ala nyeblak sing rasa Mas. Dilosne. Oleh pokoknya nyeblak helme. Awas. Helme dibenak nih. Helm. Ya ayo ngono ya. Lola lali pengen diling nih. Kira lali ya. Ayo. Awas. Yo. Ya. Dene kena yo ora apa-apa Mbak Yadi Tiban ya. Yo. Jeneng hiburan yo ngene iki yo kena yo ora. Dene kena yo ndak apa-apa, jane tak tandai jane yo. Yo, manut lah ngono. Manut apa jane lak nyeblak. Yang penting gak nyeblak helm karo lato-latone. Yo. Tuh. Awas. Yo, bariki Mbak. Ayo. Ya. Ya, ora apa-apa. Entre jenenge wong kuning kena ukur-ukurne ya tatu. Ya. Yo, kerambi piro aja kae. Oh, kerambi pisan. Ya. Awas. Ayo, hati-hati. Ayo. Yo, salaman. Yo, ora apa-apa. Kok gak ditambani karo
karo baksone kok. Yo, ayo sing putri, jengklek. Awas persiapan jengklek dhisik. Ya. Awas karo gawe seni jengklek Mbak kudune. Ngono lho. Diwalik piye kuwalik iki kok kuwate. Ayo. Ya. Ah. Oh. Yo kene dangdutan ae. Ya. Ah. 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 Ayo Mas Amrul. Prote persiapan naik ke pentas. Ganti Mbak Yadi kedai Mas Amrul ya. Ah. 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 Yo. Ah. Yo bojote milih. Yo Pak wedok iku dene budal salaman ditembak. Aja sampai ndak salaman. Yo salaman ditembak kenalan. Omahe ngendi? Lah yo ngono ya. Ya kenalan omahe ngendi? Yo. Ah. Yo. Ayo ngati-ngati lah metun Mbak. Ayo Mas Amrul dinteni Mbak Yadi lho ya. Mbak ini yo suwi. Yo ngono. Ah. Ah. Yo. Mas. Ah. Hai, ya. Hai. Ya. Oh, nyuwun jauh Mas Amrul. Monggo, silakan. Nggih, matur suwun Mbak Yadi. Nggih, halo. Nggih, Sri Kandi Songko Singo Rego. Iyo. Karo jengklek nduk. Iyo. Iyo. Iya ngono. Jiwa petarung ora gur lanang kok wedok yo duwe jiwa petarung. Sri Kandi Singo Rego. Yo. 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 Karo juga tuh kene pecute nduk. Yo, sing tadah ya ngono. Main jampe ora apa-apa. Yo. Mereka Sri Kandi saking Singorgo kanggo Bapak Lurah jare nyawer Sri Kandi. Ayo kita munggah Pak Lurah. Nggih, enek Sri Kandi sing tampil ning palagan Singo Rego. Kudune disawer Pak Lurah ora nyawer ora izin. Yo. Kula nek kulawu. Kanjeng Sabtu menika saking Jambu Ulung Satrio Samudro Jalu Mampang dan juga dari Gunung Rukun ugi saking Satrio Pecut Tukar Kawaro Kolo Jengking ugi Sentiaki. Yo. Yo. Se ditoto se. Yo. Ojo kesusu yo ngono wes konae pangkai ikan ikut rapopo yo ngono Pak Lurah matur suwun ngono nduk. Ayo MC ne bengak-bengok kok dipikir yo matur suwun Pak Lurah nggih mengke malih nggih nyawer malih nggih yo yo. Yo, Singo Rego bersama Pak Basno Kru ingkang sapunika ngomongaken seni diwan mugi paring lancar dan juga terus semangat. Matur suwun kagem Sri Kandi ingkang sapunika sawet tampil wonten palagan. Mugi-mugi datosne seduluran kebersamaan guyub rukun kagem sedaya seniman ing wilayah Blitar Timur dan sekitarnya. Yo, Ki. Tas tampil Sri Kandi Ki Werkudara. Kita sing tampil.
Mas Bingan saka Cambuk Uluk. Yo, yo, manut apa wasit? Yo, wes, sing deket, sing rapet, wes. Ojo nganti leno pangendane Mas. Yo, dirapeti. Roto tengah niki. Yo, ki. Alon-alon. Wes. Yo, roto tengah. Yo. Ayo. Sing rapet. Sing keket, sing tadah ya ngono, sing mecut ya ngono. Yo, alon-alon. Didahululah acara menika didukung oleh Sampur Cari Satrio Budaya dan juga sound system MT Audio. Yo, Satria Budaya, yo. Yo, hey, roto tengah, yo, wes, oh, hey, yo, yo, ditoto bawa sit, yo, sing rapet, hey, yo, ora popo, yo. Kula aturaken syukur rawuh dumateng Bapak Edi Eni, Bapak Ambik, dan juga dari Bapak Babin Katimas di Babin Desa ingkang sapunika rawuh matur sembah nuwun moga pinarak wonten tempat ingkang sapunika sampun dipun siapaken kalih segenap panitia Singo Renggo. Ayo ger, he, tono kadidayamu piye puteksa dolanan Kyai Saman Diman. Wes cakne, we, yo, oh, excuse, oh, he, ho, he, yang ngono jengklek, ye, ora popo, yo, pacul jeruk tandingi, yo, hes, get noe, we, he, yo, he, ho, kurang pingsan kas, yo, gi, he, wes segdi, oh, wes, ha, yo, mono, yo, salaman, konco panggah dulur, lawane dhuwur ning isor panggah dadi dulur, yo, kuwi jenenge seni tiban. Nyuwun sewu, nggih. Punika sejenak kula panjenengan sedaya mengheningkan cipta nggih. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Telah meninggal kanthi tenang nggih dulur kula panjenengan sedaya inggih menika Mas Cumbri nggih. Monggo kita dongaaken sareng-sareng muga-muga tansah dipun paringi padang jembar kuburipun nggih dipun tepataken tempat ingkang langgeng ingkang mulya inggih menika swarganipun Allah Subhanahu wa taala nggih. Monggo kita dongaaken sareng-sareng nggih. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin nggih. Muga-muga donga kula panjenengan nggih tansah manfaati barokahi dumateng almarhum Mas Cumbri nggih. Amin amin ya rabbal alamin nggih. Pripun Lek Baseno? Lek Baseno. Rai Pak. Besok nek ra apa-apa. Iya, besok nek Koncone ninggal. Piye? Barai sih. Enggak penak. Barai tetap fokus ning aku medeng. Aku biye betul karo keluarga. Piye? Coba
tiga permainan gak wes Gini MC ini lagi di siapa Oke. Kaputan ingkang kathah niki himbauan atau persetujuan musyawarah dari dulur-dulur 3 kali permainan pertunjukan dihentikan nggih. Besok lagi jadi undangan sing mau teko besok teko neh oleh rapopo nggih. Alhamdulillah ben mbah rame nggih. Nggih kaputan ingkang kathah 3 kali permainan selesai nggih Mas Darwo. Nggih. Monggo dulur-dulur dari juru musik Satrio Budoyo. Hey! Ki Bapak Samsun dari pojok guyub rukun persoalan dari Jalu Mamang Sepon Kanigoro topo hop hop iyo was yo monggo topah nih petute iwo karenan munggah karo adun ais siji orang loro ora popo Ora apa-apa. ditengani Pak Jainal Pak Sokeh. Bagi dulur-dulur yang dari Sumber Agung ditunggu di tempat parkiran ya. Nanti biar dicarikan rombongan untuk mengambil ya. Dulur-dulur yang dari Beragung pastikan besar rekan-rekan dibawa untuk berkumpul di tempat parkiran. Nanti biar dijemput matur suwun. Hop. Yo. Ha. Hehehe. Yo. Yo. Khususnya dulur-dulur yang dari Beragung berkumpul di mobilnya Bapak Sokeh, nanti biar diantar pulang. Berkumpul di mobilnya Bapak Sokeh, nanti diantar pulang. Matur suwun. Hop. Yo. O. S. Yo. Haha. Los dan los was ayo salaman Pak Topo, salaman Pak Samsun iyo ya. Saudara banyak terima kasih kepada para penonton dan juga semua hadir, para jawara dan juga para pendekar, tamu undangan baik yang dari Kota Tulungagung dan juga yang dari Kota Blitar. Atas nama dari keluarga besar Singorgo, mobil hangin ibu angkar rahmat pada soyo wonten kekirangan kekilafan, kirang tugo, kirang romo, kirang nuju prono, kirang terap silo. Atas nama Singorgo, nyuwun pangutan ingkang sak kathah-kathahipun. Saking kula pribadi Sutar Curustam. Kalau pilih akhir waktu atur, kirang jujur, kirang luhur. Atas nama kula pribadi, nyuwun pangutan ingkang sak kathah-kathahipun. Akhiru kalam Allah muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.